Ora lho, turu lho garek mereme. Kok dadak kepikiran, ya iso ireng yo. Padahal kan ditutupi sempak. Berarti sempak lho wis dikei celono ya to. Ora tahu kena sinar matahari. Tapi kok ireng, wis ireng, bengkong meneh peh. Matane. Nyapa cah? Kok iso ngono canggonamu? Wong wedok iki senengane ngentekne duwite wong lanang. Terus sapa sing mbok ngentekno? Celeng, hah? Nek gak wong wedok sapa? Lah wong lanang wangi ngentekne mosok ya ora oleh. Lah wong aku sing masakno dekne. Lah kuwi kan tanggunganmu. Aku sing ngeloni dekne. Lah duit wis diwehne ngeloni moh iki lho. Aku sing lairno anake. Aku sing ngemiki anake, aku ya sing ngemiki dheke. Duit sak enak-enake diblekne kabeh gur ngemiki sambat. Aku sing mbah-mbah kanggo dheke. Sapa sing entek duwe nek gak aku? Hah? Ya wong lanang dibagi to sak idik-idik. Kok iso lho kok ngomong ngono iki? Wong lanang iso nggo tuku rokok ngono wis bungah. Wong lanang apa mbok kon golek duit. Rumangsane tuyul wong iki. Manur apa bener cewek butuh perhatian? Dek wingi aku merhatiin cewek pipis malah ditapuk sendal. Ini lebih abi ya. Ngene tak kandhani ya, Bi. Kowe kan wis tau digepuki wong akeh ya. Apa maneh ya kuwi untung kowe ora dipipisi sisan, Bi. Abi nek dikandhani wong ora dirwokno. Kene lho maksud perhatian ki ora keperhatian pipis ngising bareng mbok perhatekno. Kok kuwi kok ora mbok cawiki sisan. Jan kok gaundhe kok diopene ngene ya. Nenge duit lho kok wangele ram diatur. Sedina enek, sedina ilang. Apa tak pondokne ae ya ben manut kena diatur. Ano rena susu sapi apa susu disesepi? Yo ngalah apa to ki? Susu. Apa sih susu disesepi? Aduh, piye to ki? Jangan gak suka loh aku nek susu di suka apa ora ya? Susu disesepi. Suka apa ora, guys? Kowe iki, guys. Ah, jan opo lek ngene iki rusak lho ki, gak baik. Ngono ki gak baik. Kalau kamu memang Jawa Tulen, pasti kamu bisa jawab artinya bangun tidur tapi kesiangan. Ayo, yang Jawa Tulen ikut bantu jawab ya biar belajar bareng-bareng. Makasih ya. Piye? Mbok dipertimbangne to karepku. Wes tak kandhani, aku ki wis duwe bojo. Lah kon ngapakne? Aku ya wis duwe bojo. Matane tenan. Piye to? Disayang kok malah matak-matakne. Wong saiki kok rumangsaku nekat-nekat lho. Lah piye ra nekat ora bagian kuwi. Gak suka aku ngene iki. Wis to penak-penak. Horor. Lah rumangsamu demit apa piye kok horor iki? Terus delogok jaran. Wong lanange pinter. Napa ndur helman ngisor helman. Lek sing dhuwur kena-kena gawe dari polisi. Lah lek sing ngisor, nah kok dihelm iku ben nyapa? Apa wedi kepreset apa wedi kebentuk ngono ah. Guyon kok ale ngamuk. Ma, apa bener air susu dibalas dengan air mani? Apa ora durhaka? Ya durhaka kowe, durhaka. Apa lho iki? Air susu, bebas air mani. Apa ora ya? Gusti, Allah ki ontran-ontran apa net to ya? Jendela dikremet bocah ki suwe-suwe. Tenang, kowe petok aku tak kremet. Jane aku ki mbok rabi tenan apa ora to, Yang? Sida, mbok sabarno lho. Bojomu ora pegat-pegat iki. Lah piye sik gurih? Oh, perlu aku sing megane sampean tak golekne pengacara. Wis ora usah tak uruse dhewe. Apa ora ndek duit arep pegatan? Lah ya kuwi masalahe. Ngomong. Wis ngomongno, delogok jarani. Boy, calek-elek. Arek tekok Bi. Tukak takok tok isomu. Piye isane kur takok tok Bi? Bahasa Inggris rendah Bang Mai membuat iki apa Bi? Ki nek iso tak akui suhu tenan Bi. Lho ya jelas suhu to. Lah durung dijawab wis ngomong suhu. Apa ra suhu piye kowe? Ya jawaban dhisik iso ora. Baru suhu nek iso.
Wong tumpakan cek sepur, aku tumpakan wis UFO. Wes iya. Kowe ndek biyen mik susu Denko, aku wis dimiki alien cilikanku ya. Lah mbuh biyen awakmu diombeni susu wedhus ora roh, Bibi. 80 derajat Celcius wis ape umup. Lho umup tok gawe dhewe ngono, Bi. Suhu. Ngerti? Iya. Renek wong ning donya iki kenal aku ora masalah. Ngono lho, ning luar angkasa. Arek nang luar omah, arek luar gatel ya wis mbuh. Aku hits, ngerti gak? Ya ora ngerti to, Bi. Sik, bahasa Inggrisnya yo, sik. Iya. Kupingnya dibuka, men gak tokak takok. Lho sak buka iki, Ndang. Apa? Tak pekne anu luntungan buku. Buku nggo apa, Bi? Tak kei corongan men kapok, Lah ben piye? men krungu. Bahasa Inggrisnya rendah Bang Mei membuat. Rendah apa rendah? Rendah kuwi lo. Krungu apa ora lo? Iya ya. Bang apa? Bang ku yo bang. Lah Mei? Mei ku yo Mei. Lah nek membuat apa? Membuat kui make. Make krungu apa ora make? Iya ya, budak tenan to aku dikira. Berarti rendah Bang Mei membuat adalah Adalah apa? Digabungke kabeh ngono. lobang memek. Mosok lubang ngonoan. Dancuk lobang. Iki ngopo to, Bi? Rete-rete ngantemi ngono ae. Enggak suka aku ngono kuwi. Nyapa to kowe iki kok meneng iki, Mas? Aku kelingan cilik aku mbiyen. Nyapa? Biyen iki rumah saku lek diwehi susu langsung turu. Terus saiki? Dan saiki diwehi susu malah tangi. Sampeyan asline wong ndi to, Mbak? Aku ya asline wong mumet sing mikir utangmu. Lah sampean wong endi? Aku asline sing sayang karo awakmu lho. Oh. I love you. Mbokne Udo anake tapihan. Sing iso jawab berarti memang Jawa Tulen. Iki cangkriman ora saru lho. Mbokne Udo anake tapihan. Bantu jawab ya sing Jawa Tulen. Matur suwun.